dumateng Bapak Rizky ingkang kula hormati lan dumateng Bapak Karman sak keluarga agengipun ingkang kula hormati lan dumateng sedaya penonton sesepuh pinisepuh adi sepuh ingkang kula hormati ugi dumateng Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kadus, Bapak Kades, Bapak Polisi ingkang kula hormati ugi pangapunten ingkang salajengipun kawula sumantaka ingkang sami-sami sedaya amargi niki kula dados sareng ngatur Bapak Ketua Rombongan Wahyu Anom Kencana supados mujaraken kaulipun Bapak Rizky. Dumateng Bapak Rizky ingkang kula hormati, ing mriki Bapak Rizky lan ugi Bapak Karman sakeluarga nglabetaken rombongan ebek rombongan Kuda Kepang Wahyu Anom Kencana menika boten saged kakehan duit utawi boten saged pamer bale wismanipun niku boten paduk. Ananging Mas Rizky Segano gadah nagar utawi gadah pangandikan. Pangandikan menika kados ngeten. Walahyung besok kapan nyong didodohan mbuh karo sapa mbuh wong endi wong nyong duwe rombongan ebek ya kapan tiba wektune titiwati nyong didodohan ebek nyong rombongan nyong arep sak labuhna ora ketang sebabak rong babak. Lah menika pangandikanipun utawi nagaripun Mas Rizky menika kados menawi paduk. Dipun srangani kaliyan tumpeng robyong kupat luar beras kuning lan ugi arto kangge penetek. Tumpeng robyong niku Mas Kikil mugi-mugi saged ngrombongi utawi dipun rombongi dening keluarganipun lan ugi dening tangga kepalitipun lan ugi saged ngrombongi lan ugi saged dipun ngrombongi dening keluarganipun lan ugi dening tangga kepalitipun. Kupat luar kupat menika Mas Rizky sampun ngangken lepat awit Segano dening pangandikan kula wau amargi Mas Rizky sampun gadah pangandikan mula Mas Rizky ngangken lepat kala wau. Dipun sarani malih kaliyan beras kuning. Beras menika muber kewarasan. Sasampunipun Mas Rizky mujaraken nagar menika kala wau ingkang dipun sumur dening Mas Rizky sakeluarga muber ingkang waras samudayanipun beras kuning nika dipun eningaken ingkang temenan dipun eningaken awit Segano awit Mas Rizky dados pangandikan dugi samriki dipun katetepaken kangge dinten Minggu Manis menika arto menika kangge panetek utawi dipun katetepaken ujar menika dinten sak menika dinten Minggu Manis. Dipun sekseni dening langit bumi saisine dipun sekseni malih dening kakang kawah adi ari-arinipun Bapak Rizky sakeluarga ingkang nuhuni sang sagaweni kikis sakjroning kikis dipun sekseni malih dumateng kaki Semarang Bumi nini Semarang Bumi kaki Sambang Dalan nini Sambang Dalan kaki Lekor nini Lekor kaki Samparangin nini Samparangin ingkang nuhuni dinten pitu rangkep gangsal sasi rolas tahun wiluwi tahun wolu windunipun sekawan
ini kebekto Banyumili awang umum kebekto Barakatum. Mugi-mugi pangandikan Mas Rizky lebur dening pangastuti. Rahayu, rahayu, rahayu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah